Den Prayitna ing pamilih ira aja waton wadon aja milik wong ayu kaping pindho milik wong sugih suarane kok ana barang dengah Aja milik wong ayu heeh sing kapindho aja milik wong sing sugih. Ya ta? ping 3 derajat pangkat Aja milik derajat lan pangkat mergo apa? Derajat lan pangkat kuwi iso uga minggat. Nek wis dikarepno karo sing sing gawe urip. ngecat lombok. Nggih. Ya ta? Ya iku bisa larut kaneng sambang den prayitna sik aku kok lali lirike perkara mandeg lali tenan Kandhane gara-gara kene iki Lah sing iya ngarep to. iki ganteng-ganteng kabeh. nah Ya duwe derajat kabeh. aku suwe ora apik bawa kabeh. iki Oh ngono to, Mbak. Anjen kok biasa. dieling-eling ya Biasane ya lali. suwi ora bawa iki kaneng sambang sarawungan kapilut ing wicara kang manis manis marawane den prayitna suwe ora bawa iki kok kudu lali semonggo Ya perkara niki menak campur sari anyar. Sinareng kadang-kadang bintang permata nyampur sari. Sinambi lelenggahan angin habis dedaran. Aja lali marang aku iki yang
Bebungah niki wau wonten pamundutan menapa nggih, Pak? Pamburutan penapa Bapak? Pak sing pundi nggih niki Nika wau? Pak Dewa ning ngasta kas. Oke. Petak Pripun, Pak? Wonten pamundutan menapa, Pak? Halo. Napa Bapak? Nagih Nagih janji janji. nggih, mengke Siap. diaturi nggih, Bapak nggih, siap. Nika Pak Min saged nagih janji. Nggih. Wilujeng dalu dumateng para bapak ibu tamu sedahan saking keluarga Bapak Suwardi sak keluarga. Kula minangkane anggap dawuh Bapak Suwardi ngaturaken wilujeng dalu sugeng rawuh sugeng lelenggahan. Sinabi anggrabi kedaran bintang permata nyampur sari. Yuk. Kok kompak. Ning dereng udut. Kopine. Kopine nggih dereng, mangke nyusul jam 11. Jam 11 nek bar. Matur suwun Pak Suwardi, matur sembah nuwun. Sing dereng kebule nggih, nika Jaluke OTW. nang warung apa piye? Kebule OTW. Penyanyine durung lho ya, penyanyine dereng lho, Pak. Maeme Nggih, lho. niki kalih Pak Jemblung niki amit sewu. Nggih. Saking griya mriki wau kudanan. Terus Seradi ngantuk-ngantuk pripun ngaten niki pamane disampluk kalih wedang jahe menawa nggih rada plong ngoten menawa. iki kok kaya warung tenan, ana kopi, ana jahe, ana udut, ana mangan. Piye? Wong ya golek pangan kok Gus ya sak. Lho gara-gara iki ruwet. Ya dadi penyanyi lah iki ya Syutinge kudune ya. ya iku sing sopan. Lah iki kurang sopane iki, aku nganggo rok dawa lho. Penyanyi mbok sing sopan. Lah ya piye? Aja kaya kaya saru ana apa? Aku rong gaduk kuping pokoke ra mudeng. Aku isih SMP ya.